Oh
tira tata tira komiter daeng pinggir domana jlumatono kanggo sibuk mengko sore mumpung jembar kalangane mumpung padang rembulane ya sora
cangkeh kecang sik yo. Mbah Sasra. Suwe ra pedhok. Lah Guntur neng digi. Oh, wis. go. Go. Dur. Mutar. Dur. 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 Aku dulu. Wah, ayo sik. Ala go aja. Kencang sik tapi jarane. Ya, Salim, Salim. Ronangis. Ah, iki. Satrio tekan pingit. Iya, rasa seru-seru. Apa Satria wet ringin? Heeh. Apa menek apa biar pan? Aku ngopo? Halo. Wis, wis ngapa to, Mbah? Aku ki bedas-bedas ngene saya mbok butuhke kok ora paguyuban kok arep ngopo? Sapa? Aku, Bang. Aku. Iya tak pedhot. Jare arep ana satriya sing arep teko, satriya bininge sing bisa nata nagara. Jare arep ana satriya tanpa gendera, najan tanpa bala kawet tetep nusantara. Jare arep ana satriya sing wicaksana, gagah kaya raja sucine kaya pandita. Satriya bininge tansah suta pamrata, bareng ring kawula antani angkara murka. Wes Mbah, wes. Ora ngono kuwi. Oh pringas-pringis sing apa e? Mbah, Rindi. Oh iya. Oh, iya kan. Capinge kleru. Anyar kuwi aja. Anyar. Saya mambu. Carete kok ora digawa. Sapa sing modar? Guntur goleki. Telung dina umure. Walah, kamu kau tahu kan aku tang. Bali. Dang bali ya. Tak dak bling tak dundang tak dundang mbok tak dundang mbok tak dundang. Gendung. Iki yo nang ngene iki rada nolok enak. Lho ora iso. Wah. Saya tahu pertanyaannya siji. Ya. Duwe apa? Duwe apa? Mbah Sasra ki rakangan Rombah Uti apa ya? Kok sike. Oh, Rakangan Rombah Uti. Guntur ra teko ket mau iki. Jogene modar. Mbah Sasra. Wis mlebu to krasa ora? Krasa. Wis krasa. Wis. Iki mbahne rada bungai. Gosong. Capile anyar. Capinge anyar. Kinclong. Kuwi le tuku apa le utang? Le utang. Cerewete anyar ora kuwi. Jate urung ketemu. Le tuku apa le utang? Rong entuk cerewet.